Rong tahun kok. Saya bulunya rong tahun. Mana sih? Udar kecoro, Gus. Gede gobong. Jalan kok sampai tanggul. Mak pelap. Jos, wis lolos kayak. Dit. Lolos seleksi. Dit. Sarane lolos kok. Sarane lolos, saya merus peng tetek ngene lan. Enak main toh coach? Kulo jeng ben mau tawan main nih tiking pertama mah ngomongnya malah mangan ini dinggung ini pak para butir kamu batam batian pak gue kira udut iku sik baju gue seragaman ini ralah udut gue yang udut buat entah kira apa kurai kita tapi kayak mutar terus ya jarum lah itu ini kuat capi ya bilang puluh tahun nanti main dong ya. Boleh nih? Wih, Sekakan bakso, dik. Pesenan lu. Mas Aprol ini kumpung di aku lo. Gila ya, kau jir kok. Ini dan ini gian respon ini kok. Ini bermisa. Ini bunyinya berbek. Mati. Bayar. Coba Dirga. Wes kan bayar, bayaran iki lan. Mosok Dirga iki mau. Salah. Wes, jos. Salah to. MVP yo Jawa dikalah. Ayo. Balas dendam Sahlan berarti. Ini berarti kalah ke iki yo. Ya, Dik, gantiin Dik. Welo. Wis. Kok motor ora op. Ora nyetae ora. Ora. Elok men. Suara sa kiper no. Ganti dadi ki wae ngono. Gus, kowe striker, Gus. Sareng ngamelu. Sapa? Mas Hadi. Enak. Sapa? Bu Mas. Enak. Tereng. Sapa celuk? Mas Enak. Tereng, Bos. Niku anake wis ketoke 86 yo. Ketoke 86 ya. Enak Mas Hadi iku. Bojone Mas Hadi iki yo. Wis. Nek setan kuwi wis betul. Ora sing liyane wong. Heeh. Apa enten kelung-kelung iki? Oh, heeh, ketan dhewe. Wis dodol. Jam ora jiko anu. Mas Bedi. Wah. Alah niku kali gak sok mesti kena mikir paling. Kayak nang endi ya saiki ya ora ngerti aku. Dodol nang endi ngono ketok. Sawah? Kok. Elok men. Adal kuwi ben Jumat iki ora mencep dur megah kok. Lah gur guyon tok ah. Wih, jos. Bola nek kula adik gua. Lah itu sing iki.
Iwan ngejak kon metu. Metu kon ngemoke boyene gelem sing musuh. Iya. Kon anu lho, kon Pak Lurah. Oh iya, musuh Pak Lurah. Oh, musuh Pak Lurah padha. Heeh. Iya. Dilakmu itu ngundi, guys. Ulung-ulungan itu. Heeh. Ya tekan lapan iki pengen ya. Hat-trick. Wah. Nggak lagi Dirga. Wes direkam canduri wae terus iki kok. Bawain ratu tingkat greme. Elak gitu ya, main main lepet gitu. Bali. Coba balai ini. Kapten Papa United ini haji. Upan cuek juga. Upan cuek kok. Mana nak berumur nomor bolu gimana? Masuk kau bola itu gini bos. Kelasmu, kelas jenis. Cuman ini ngomong yang gini tapi karena gue tapi sih. Iya lah. Iya, lani karena jarak lani toh. Jong mani kawani kalah gede kalah ora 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 ora